Bareng. Gambarmu uga Umi Hafifah ya, Ndek. Di bocah Umi di. Nggih. Umi. Loh, isih bocah kok wis Umi to? Ya jenenge kuwi kok. Umi iki tegese dikutang-kutang besok menjadi ibu yang baik ngono lho. Ya ora sasuk saiki wis iso tak dadekke ibu yang baik. Aja kuwi sik kuliah. Apa yang kuliah ki ora entuk dadi ibu? Ya dirampungne le kuliah dhisik. Iki koyo tak rampungke kuliahe terus tak nikah kok. Iya lek karepmu ngono lah bocah apa gelem. Loh, rada paripeksa. Kaya wayang. Ya, Nduk. dalem Kong. Kok Mutiar kowe. ngene lho. Iki nggone papane adoh ngundang wong iki mbok ya dinomke ora kum to. Lah pripun? Ya Pak D wis kena Om AA. Ngono kum. Bener undangan AA, mergo AA arep Mergo bar UU. Anu Umi, Dalem Kong. iki kowe lak isih muda, isih gadis, ning kene wis ping pira, Nduk? Nembe sepindah. Aja sepindah, sepisan ya sepisan. Nggih, Sepindah itu nembe tegese kowe pindah iku. sepisan. Sepisan. Nggih. Lagi sepisan. Pengalaman dicatet ning buku harian. Nggih. Kowe Waduh. tau. Buku hari kowe ngerti buku harian barang. Lho aku kuwi harian tahu, bulanan tahu. Itu tergantung yang kene tahunan wong rapat anggota tahunan kok. Iya. Dadi kanggo pengalaman nggo cerita anak putu. Nggih Kong. Wis duwe pacar apa durung? Dereng. Umurmu pira? 18. 18 wis pancine ngedu. Ya ben iki kekudangane wong tuane, bocah iki dirampungne fokus untuk kuliah dulu, setelah itu baru memikirkan yang Oh lain. ya betul betul. Apa-apa kuwi yang dimaru diduakan tidak akan ada yang berhasil. Takoni kuliah nang ndi? Kuliah ning ndi, Nduk? Wonten isi Surakarta. Isi Institut Seni Indonesia Jiko apa kowe? Karawitan. Oh, kok aja kaya Pak Gareng no kudune. Pripun? Juga dua jurusan. Napa? Bengi juga televisi, awan cekel polisi. Kae sak jurusan tok, jurusan penadah kae. Oh, nyakot-nyakot. Karawitan iki tegese kowe muridé Bu Kesi. Enggih. Oh, ya emper yen kowe apik wong muridé Bu Kesi. Coba kowe muridé Pak Yoyok Bubrah. Napa nggih? Kok iso? Kok saged? Lho lha wong ki muridé apa ana sing dadi? Sing dadi wong Kesi iki dadi anak papat. Pampene. Ya dipinterke sekolahe, dijumbuke karo ragat sing ditokke karo wong tuamu. Nggih, Kong. Mula kata-kata kae kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Hanya memberi tak harap kembali. Itu salah. Sing leres Harap kembali. Tadi wong memberi itu ya berharap kembali tapi tidak berupa materi atau uang tapi kepinteran. oh Dadi ngoten. kowe disekolahke ngoyo-ngoyo diragati kudu dadi wong pinter. Amin. Sukses. Amin. Ya? Nggih, Kong. Boh. Kandhane ngoyo-ngoyo kum meneh. Mangsa kowe wis lali. Lah apa iki wis arep mantu, bar iki ndek putu karo latihan kok ya. Oh iya ya. Heeh. Soale dhe putu aku. Sukses hidupku. Punya cucu. Ya nganu ya. Saiki nembang sing apik, duduhno kualitasmu sebagai muridnya Bu Kaksi. Nggih, Kong. Ya, Nduk. Niki nembang napa, Pak? Sesideman mau pamundhut ngono kok. Nggih. Ah iya. Bawa napa mboten? Oh iya ada-ada kok. Sing nembang kowe dudu bawa, ayo. Tegese ngarepe dikek uran-uran. Oh ya uran-uran ya aja bawa, bawa kan
nonton wae. Wiwitane Legi. anderek sang pekik Wiwitane nderek sang pekok. Pekik. Saking pekike dadi pekok. Angel tenan kuwi. priya bagus kang olah budaya Aku neng kene diusir. Lah ngapa? Sing do gawe uploadan kon pindah aku. Ngeling-ngelingi. Muga-muga ora ono sing nonton. Nduk, dalam ayo dipersani karo Yang Kae, Kakung, Yang Sarnoto. Ah. Iki Kyai Samben Blitar sing momong aku cilik aku Pak Kangko, Pak Kalingga kuwi mbiyen. nggih sungkem kula Eyang Nggih. Kuwi kong, amin kuwi kong. Aku dudangkung kono yang. Kayak madhep rono iki sing ngupload gen sing ngrekam do cetha wajahmu. nggih Kuwi ora diupload, di syuting. Ya iya Heeh, terus teko omah kok konangan bojone koprok HP-ne. Ora ya. Ya nduk. Sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyan selendang kuning nonano. Nduk. kang saking wukir Suara iso goleke utangan ngene. Mumpung ning KUD ya. Liut. swara kurang permana ning wasis Isih nom sekolah universitas. Ayu, suarane apik, gampang diapusi. kok gampang dihapusi to Lah kowe gampang diapusi ra? nggih Lho kok nggih. Oh. Bocah lugu kok kuwi. Heeh, jebule wit kelapa lugu. Kayak glugu ya. Lugu lah ya. angung rom marang bendara tiah lestia pijer ngincangake alis Sengkake piye, Reng? Wis kuwi tenan iki bakal dadi bocah iki. Heeh. Nyuwarai lambene mung obah sithik ning suarane cetha. Bojoku kae nyuwara lambene ora obah ning irunge blontas blondos. Bojomu ndelok kok streaming lho. Lambene wis turu. Ya, masuk. terus no sesideman
Tak tuludah tuludah tak jereng. Yang legane kae karo Madep Rono. Nggih. Bapak-bapak sing nyuting kae. Ora apa-apa karo ndodok ora apa-apa. Mumpung ning mburimu enek WC lho, Ndang, ya. WC septic tank. Ha iya. Masa kenek aku asem. Urip ana udan gede dangdutke slow mawon Mas kendang jaipong ya. Dalem. Kalau wau wonten bapak-bapak ingkang ngersakaken podhang kuning. Oh, nggih Pak, leres. Wah, nggih. Wah kelegan iki.
Podang kuning ning sam. Piye, Makan piye? si podang kuning ning nyamping parang semokan cidis unduk kembang. Dudu sing kuwi. Ayo wis ben ah aku dikendangi karo Yosi lho ki seru aku. Iya. Pengendangi Jaipong sapa jenenge Yosi. Oh, kira. Sing kira ki gareng kok malah ngelokke aku kira. Oh, ngece gareng kuwi. Oh, sama-sama. Sakniki napa mengke? Dalam sakniki Sakniki. ya mboten napa-napa. Sawerane wis mbok tampa kok nembang engko. Nggih maksudnya kan kersane nenggani sampai goro-goro ngoten lho. Lah kok ngatur wong nonton arep bali karo ora ya terserah. Nggih. Arep bali amene numpak apa? Kowe ngapa umi entuk saweran kowe kok ngebretek ki ngapa? Aku nesu wong aku ora entuk. Ya wis ngono mumpung wis anget sisan. Nggih. Buka saking kendang ya, Mas. Ya, langsung mawon. Nggih. Podang kuning ini adalah doa untuk KUD Binangun Mandiri Lestari. Amin. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan podang kuning mampu membawa KUD ini ke zaman keemasan. Amin. Yuk, mangga cecos.
matur nuwun. Ugi menika ngaturaken panuwun. Napa Mas? Lah menika piyayi yang nate nanggap kula Mas Nggih. Gareng. Sinten menika? Menika Bapak Kepala Desa Pak Kades saking SP3 Sialang Kubang. Nggih. Kepareng rawuh, matur Matur nuwun. nuwun Pak Nggih. Kades. Sesarengan kalian Mas Budi Setiawan, matur nuwun. Nggih, Nggih, siap. Yo, Bu Kesi karo Mbak Umi Hafifah. Ah, iki berdua. duet. Ya, Mbok karo anak nyanyi bareng, tak matke pokoke. lagi dikompliti mumpung sowan neng Kampar. Ayo. Nggih. Nyandak, ayo ndak, kene ndak. Kene sayang. Iki wae. Iki ketok kompake mbok karo anake. Heeh. Tak ngematke duete Piyayi Putri loro iki. Umi ben cedak penonton ben seneng penonton iki lho. Senadyan to pun sepuh tuwek-tuwek niki nek ngerti wong wedok ayu kaya ngene iki ya ngiler. Nggih to, Pak? Lho niku wajar mawon mboten napa-napa nggih. Yo dibawani sik Bu Kesi. Yo sing ibune sik yo. Dandang kula asline nggih. Sun ingkang anggarwa Ayo nduk Umi. Siap, nggih. Nggih. Ya Om. Bantunan mbokmu. Wong ayu ngrucit wae prandene maksa jebul nimas uga nanggepi Bu Kesi, ya. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Umi. tan ana ingkang rubeda Nenu. nyuntak tresno senadyan mung srana piranti Yo, bareng. gambarmu uga ngekar
Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Kesi.
Terima kasih. Mas Gareng. Mun dawuh-dawuh. Ah, menawi seneng-seneng ampun sedaya dipun tumplak wonten ing limbukan. Kersanipun. Nggih. Jenengan supados saged istirahat rumiyin. Ngaten lajeng. Mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nenggo dawuh Mas, nenggo dawuh. Nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita. Monggo. Ayo Nduk, mbacutne cerita. Ayo tak dherekake, Mak. Kuku sing tupok melun meneng ing biasa ngapeke kawengku sagung cacahan nanging sanget tangi kipi bala kang tuminga acampuh samya medali lir tatit wileting godha Danjmengkung menguncang niti bencang sangat simicil bencang sangat simicil terus to Surawilaga kaya buta singa wragil ing anak Prabu Mandura kalilan ingkang paman Plasa Jenar cumadeng dawuh kados pundi kabul kausananipun anggen paduka minggah wonten setinggil Binatarata negaring Amarta nyuwun ngampil wontenipun jimat jamus Kalimasada dumateng sinuwun Prabu Punta Paman Patih Arya Sengkuni inggih kados pundi wonten ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus tumrap sedya kula boten wonten sanes kejawi namung dagelan elek nenggih pun Bagong ingkang tunggal sedya tunggal niat kalian Baladewa ngampil wontenipun Kalimasada kangge nentremaken desanipun Cepotejo satemah dredah bantah kalian kula tan wurunga badhe minggah Pancabakah kula menawi Pancakara menawi Bandayuda kalian Bagong menang ora kondang kalah malah babar wirang mila ripalengga samangke kula nyuwun senjata pitulungan dumateng para Sata Kurawa syukur yen Bagong kena dilekake parandene menawi beguguk utawaton Gajah Lar Singabara
kula lega lila menawi para Kurawa saged mejahi dumateng dagelan elek. Inggih yen ta tela kados mekaten mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Karta marma tanpa banyu tinalang lidah sinambung wis cetha pangandikane Sinuwun Prabu Mandura. Ketapna Prawadya bala sata Kurawa sing wigati ngelikke Bagong. Parandene lamun ta ora nggugu patine Bagong pasrahke marang para sata Kurawa kabeh. Benjing pitaku muruk saking jroning praja wong ingkang kala asma Kiai. Kuncing langit kelap-kelap katon ler kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik